Yo
katur bareng satu buah lagu sudah Anggi pripun langgengkan untuk lagu yang kedua. hah? Dua? Iya toyo Iki ping loro ta? wis to mantu aku. Lha kok dadak ngenyang to. Apa? Apa? Memang gak akan mau. Ora enak sing judule apa? Golek judul sing penak. Judulnya sing penak. Heeh. Napa niku? Wis pokoke penak dirungokne to. Nggih.
ingkang ngersakaken cucu kita kayu kula aturi tindak mawon wonten ngajeng. Sampun katur tuh. Wis matur nuwun, dua buah lagu telah anggi lantunkan. Yang selanjutnya